Cokrowijaya. Aku iki dadi wanita ora apa aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tak wis ora bisa ditabani pripati iki ora bisa yen to sliramu jejer dheweke andum tresno ngombar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milion tresno aku apa wis ra bisa ndak sesuai lukiya paringan ini keluarga tansah nyandhe ayam tentrem banget jabrina lagi bola bali mbok aja lagi metu kok wis lara-laranen ya atine. Lara ati lara. Nggih. Selamat berjumpa kadang dumateng kawula tresnani warga masyarakat Keboromo Tayu. Leres nggih Bu, nggih Pak. Salam kenal, salam budaya, salam rahayu saking Cokrowijaya ingkang dedalem saking Dukuh Mencolo, Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati. Pimpinanipun beliau penyanyipun Bapak Priyati ingkang minulya. Menika mau dalam rangka tasyakuran sedekah bumi. Kitun salam kangge segenap Bapak panitia penyelenggara dan juga Bapak perangkat desa, terutama Bapak Lurah, so Ibu, sumrepun semuanya yang meradoto wonten ing Keboromo dan semuanya yang aku cintai yang sudah hadir. Thank you, terima kasih matur sembah suwun. Ada berondong tua nanti satu persatu di absen ya. Yang pastinya yang sudah dada-dada Mama Tia, Pak Supit, Mbak Karsani, matur sembah suwun rawuhipun sedaya. Tak kintuni lagu nggih. Ndi ada Mas Topo? Mas Topo juga hadir. Thank you, terima kasih matur sembah suwun. Salam kenal saking Cokrowijaya Mencolo Juwana. Iya. Kok wis mak bibir nama kono lagi. Apa mau kena aku? Alhamdulillah. Mundute menapa? Podang kuning sesideman. Oke. Sakniki tresno sesideman duet nggih. Duet. Hah? Oh single, nek single berarti mangke nggih. Aku tak nyanyi sik nggih. Ngaten nggih. Spesialnya buat semuanya yang sudah hadir nggih. Suket iki kata dumateng sedaya. Kintune kangge Pak Ali sapa mau ya? Bapak panitia perwakilan. Deleng. Pak Ali Mulyono nggih. Mundhut napa, Pak?
gala-gala. Boleh, nggih. Nggih. Oh nggih, Pak. Nggih. Bapak Ali Mulyono selaku Bapak panitia. Ya, yang lainnya mana? Yang lainnya Bapak-bapak panitia. Semangat. Pemanasan ya Mas yuk, Sinarengan Cokrowijoyo dan juga ada audio Birawa. Nih orang Birawa aku gak cinta. Dan juga ada Eko Channel. Waduh, berguduk sapa ae iki. MBK Channel. Iya, thank you. Terus apa maneh? Ana telu lho, Dok. Lagi Supit Wijaya. Ayo Mas. Mas Irfan, Mas Ivan, mainin yo. Ada Pak Eko juga di Kotenggo, kangen ngapi. Aku tak singelah terima mundur timbang lara ati tak oyak omong aku wiwis lali ora bakal bali kari besan awak kulit kari belum lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ora bisa tak duku ora gelem ngaku salah suwi-suwi sapa wonge sing ketang mripatku wis ngerti saknyatane kuwi silakane merangmu dhewe tak tandur pari jebul dukune malah suket lagi. Salam budaya buat semuanya, spesialnya buat Ibu Romo, berbahagia selalu. Beruntuk warga masyarakatnya, semoga dikasih rezeki yang banyak, dikasih kebahagiaan selalu, dikasih kesehatan dan umur panjang. Dan juga buat lover-lover semua, ada beruntung tua. Aku tak mau mundur timbang lara hati lara lemas. Oh iya, oh wong kowe wis lali ora bakal bali paribasan jebule sumpahmu jebule tresnamu ora bisa tak kudu. Ayo salah orang gelem menyanyi salah suwi-suwi sapa sing betah mripatku wis ngerti saknyatane kowe silak beli benangmu dhewe saat jebul dukune malah suket lagi. Ayo Mas, digoyang Mas, bersama lebih
Sukrowijaya. Buat semuanya yang sudah hadir. Spesialnya buat yang sudah menonton dan spesial buat Bapak Panitia penyelenggara. Oke, sing dhisik sik piye sayang? Dari beruntung tua ke racun. Tadi juga ada yang jalukan loh, Nduk. Pak Eko, beruntung tua, heeh. Jalukane kangen ati pengen duet karo Mbak Siti Asiah jare. Oke, tak pakai lama ya Mas ya, langsung dikasih permintaan dari Pak Eko, berondong tua kangen ati. Gala-gala mau Pak Ali mau? Oh Pak Pur. Oh nggih. Nggih. Gedung. Oh nggih, Pak panitia mana apa gala-gala? Oh gala-gala nggih. Bakdo niki ya Pak ya, kadung tak siarno kadung di program nggih. Nggih. Heeh, ayo Nduk. Inje, Mak. Jalukane duet lho, Nduk. Nggih Pak, ditunggu sik ya Pak ya. Nggih bakdo niki nggih Pak dari kuwes mau menyanyikan sendiri nggih rada sabar sik. Sing entuk bayaran nih lho Pak ben nyambut gawe sik ya Pak ya. Heeh. Duit kuning kene mondi, Nduk? Catet tangan. Iki apa, Nduk? Mak adzan, Mak. Hah? Lho. Sido. Cek tes. Ayo Nduk. Iya. Iki lapo iki kok do minggir. Oh jalan sandal ya sik iki dioper iki dioper. Nah, rene Nduk. Ngene. Sesuk nek dandan nawur kancane ya nak ya. Kok nek sing kurang bener-bener ki ben dibenerke karo mbak-mbake. Dandan aja dhewe nek pengen ndang pinter ya Nduk ya. Heeh, war mbak-mbake ya mangko ya.
Ayo Dek, iki jalukane Pak Eko. Injih. Bar iki jalukane Pak Mul mau selaku panitia mundute gala-gala. Gala-gala injih. Terus mau berendong tua mengapa ndi 50.000. Keong racun. Keong racun ya. Kok diserangno sik Pak E mau podang kuning karo apa mau ya Nak ya. Kalian stresno sesideman. Tresno sesideman nggih. Ya Mas, ndi Pak Eko goleki nduk. Kangen ning ati, Mas. Halo. Ada. Suara temu, Pak. Kali kangen ning ati suwira ketemu Lenje. Cokro Wijoyo. Monggo Mbak sini. Injih Pak Eko. Mbak Wanti. Iya. Sasaran Cokro Wijoyo. Birawa Audio. Enggak Birawa enggak cinta loh ya. Tondangnya nyemek-nyemek. Juga ada Eko Channel. GMBG Channel. Suwindu suwe lawase. Aku tetap kangen karo kowe. Wong ayu pepujanku ati susah mung kangen seliramu tarik bajiku ya kita anti aku tetep nunggu kowe bali rasa tresno ora bisa mari amung sira kang bisa nambani Cokro Wijoyo ya iki. Iya lah ya. Oke. Aja semua bagus terus aku kira bakal ayo suwe aku balik bisa sumandeng bersama Cokro Wijoyo dalam rangka Setia Bumi Desa Keburomo Tayu dan dimeriahkan oleh Brondong Tua Tayu loh. Iya loh, sarangan Pak Eko loh ya. Iya. Birawa Audio, nggak Birawa nggak cinta loh ya. Eko Channel. Suwindu suwe lawase kowe tetu ora pamit aku duh wong ayu pepujanku ati susah mong pengen ketemu Apa ya? Rasa ning hatiku enak rek harap bisa turun Arek sih.
tetep nunggu kowe bali rasa kangen tak bisa mari amung sira kang bisa nabani Matur nuwun Mbak Siti. Injih. Pak Eko iki mau wis dikenco-kenco, Nduk. Injih, Mak. Seminggu wis dipikir. Soalnya ning ana desa Mboromo, nek sedekah bumi ning lapangan ana ketoprake Cakra Wijaya. Heeh, dhek wis ngapalno lagu Kangene Ngati. Oleh ngapalo seminggu luwih ya, Mak. Iya, tenan Pak Eko, jan gandos kotos-kotos tenan sampai bledos jose. Sampun ya Mbak Asia. Injih, Mak. Ning undang sampean Mbak Siti. Mbak Siti. Siti Aziah. Apa ya Pak lah? Apa ya jenenge? Ya Ndek. Ndek ngaturi Pak Mul ya Ndek ya. Injih, Mak. Bapak Ali Mulyono selaku panitia. Jalukane injih. gala-gala. Pak, apa nyanyi dhewe ndi Pak Mul mau? Pak Mul. Ndi wonge? Pak Mul iki lho jalukamu. Monggo ayo. lho, Pak. Gala-gala ya Ndek ya. Mbak Meko, monggo. Ya Ndek. Sini say. Kayak aja sok amnesia ngono aku ya. Lolak-lolok njaluk diloloi kayak iki. Ayo Mas. Iya, dhek sok-sok piye ngono lho. Jenengmu Damiko kae ya. Nah, Mbak. Lah iya lho diundang kok sok bingung iki ku piye? Aku ngrungokno iki lho, Mak, ana azan, Mak. Aku kok ora krungu ya, Nduk ya. Sampeyan nek ana azan kan Kupingku ono setane lho. Oh iya, iki Nduk, berarti setane wis minggat iki Nduk. setane wis kanteh. Wis gak ana ning kuping. Nggih, niki nganu nggih, break sementara. Nggih, break sementara enggak apa-apa nggih. Mak Wiwit izin sholat dulu. Aku prai lho. Prai, Mak. Prai kok ketik kae le, Mak. Lah mbok kaya ngono iku ndak piye. Ana sing nutup gak iki? Aduh. Iya, niki paringan asma Mbak Meko ya. Nek niki pondok kenal to, Bu? Aja mok siarno nduk isin aku. Terus sampean duwe isin bareng no, Mak. Hah? Sampean duwe isin. Nek biasane piye ngisin-isini ya. Sampean ya? ngisin-ngisini ra duwe isin. Mbak Miko ajeng nyanyi gala-gala pamundhutane Bapak Panitia Penyelenggara Adicara Sedekah Bumi wonten ing Mboromo Tayu. Paringan asma nek mboten lepet anggen kawula mastani nggih menika Bapak Ali Mulyono ya, Nak. Nggih. Aku lagi pisan iki ngerti Pak Ali Mulyono makane aku rada pangling sing ndi wonge mau ya ning kono mari. Sing dicek, Mak. Lambo kok terus ngilang salat nopo, Nduk? Salat, Mak. Aku mau wis titip kok, Mak. Titip sapa? Titip Mas Pak Ali. Sapa? Niki duet lagune ayo siapa sing gelem dueti ya? Penggemar-penggemar beruntung tua ya siapa sing gelem dueti? Gala-gala. Mas Topo piye ndi Mas Topo? Ayo Mas maini Mas. Gala-gala permintaan dari segenap Bapak Panitia Penyelenggara Sedekah Bumi.
penuh Matur suwun, rasanya Pak. rindu di Terima hati. Oh, tiada terkira Dalam segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Cokro Wijaya lho. Bareng gede dadi elsi kudu ayu yo masuk merah ayu 'Menanti memadu kasih
Sama aturan. Oke, terima kasih buat yang menduetin atas permintaan dari Bapak Panitia. Gimana kau penyanyi Bapak Ali Mulyono ya? Ndi mau? Lah, niki napa sih? Podang kuning napa podang kuning? Nggih. Coba Mas, silaina. Iki mesin sana iki ya, Ndek ya. Cemae. Iya, monggo. Pak asmane sapa? Piyayi Bu Rama ben pirsa kabeh sing nembang podang kuning ki sapa ngoten? Pak Bambang. Halo saudara-saudara, iki sing nyanyi jenenge Pak Bambang loh. Podang kuning mitle sesideman gimana sayang? Oke, podang kuning mitle sesideman. Asik ya. Wah iya lah Mas, dalem. Agawe pikirku tirek tak sawang patonan isih tiba bunga yen lakonnya dikira ora bakal atiku kecewa wong liyan yen si podang andut ati kepranan Yondotro Hasranandi Soti katulun ebedo Pak Bambang manungku wis ditemu rondo lho Pak. Lah terus rondone mau jak tresno sesideman. Matur suwun. Jenengmu sapa? Sinta. Dudu sing bisa Sinta. Ayo iki bener. Ya. Ora. Kenalan ya, Nduk ya. Kok kei nomere WA-mu ya, Nduk ya. Duwe HP ora? Nek ra duwe kei nomor kontak ya. Manik ati wong yo kan nyaya. Iya kan nyaya. Ya tak sawang mencelok ning mencelok ning apa?
Asik dadi tambah manis Podam andutut ati keprangan ora mendo atiku sang saya ndedro ajanani tak tulus tendero Pak Bambang terus langsung sesideman yalah barnya kalau manu ada terus ngejak tresno sesi dedemenan mas mangga langsung tiba naturke Cindy Sinta wis matur nuwun karo Pak Emo ya nak ya kok balik rono nduk sapa ngerti kok jane medhuke isih lho nduk kok balik rono ya nduk ya wis mau kae nomor BH ora nek ngono nomor piro nduk nomor 34 lho mae nomor 22 kok kowe 34 lho kok jeber gedine ra karuan matur suwun nggih Pak nggih matur nuwun aduh ya iku kok ya gemati tenan Pak Ijelina wis entuk receh mau rong tok kok Pak ayo Mas enggak pakai lama bar iki jalukane ana kaya racun ya ayo pokoknya seneng karo Pak Bambang iki Patenono timbang kepisahan Rendias kang sulistyo tak rewangi samudono marang keluarga garolan putra lewatin tangi alismu rumongso hanglaka rasane hatiku najan wesing serius waktu sing di Pak nomor piro Pak nomor piro mongko kowe bocah gunung ajan bocah gunung ketuga hatimu jiwa raga kukuro kehormatan kakung rubuh arep ijo urip ana kutha gedhe kowe patukoke omah isine kowe apa wae ajan sesidema mesti tahap Wijaya Keburu Matayu bergoyang ya berbagai
Jono Dede patenono timbang pepisahan ning jas kang sulistyo rewangi samudono marang keluarga garwa lan putra putra serius waku isih mampu ngladeni mu matur suwun monggo kowe bocah gunung najan bocah gunung gedugan jiwa raga kurung kehormatan kakung rupo arep dijuk urip ana kutha gedhe kowe ratu kowe omah isine kowe apa wae ajan sesidepan mesti tak wujute makasih matur suwun Pak Bambang ya Allah suarane kok apik tenan kudu tak daftarno dadi wiraswara ning Cakrawidjaya ae kok nggih jana lowongan iki Pak urung ana ya ndak urung ana nganu iki urung ana wiraswarane iki kok Pak Bambang tak daftarno Brondong tua tadi keong gedung tua sik mau anu keong racun tadi nggih juga Brondong tua gedung tua dari Brondong tua juga nggih mau sik nganu nduk keong racun ya nak ya oke anu nduk Mbak Murti sayang duet wong loro ya nduk ya keong racun ya nak ya iya iki sing njaluk iki Brondong tua iki kebanyakan ya nak ya ana gedung tua barang lah nganu Mbok Rama sing njaluk kok mau Pak Mul tok mau piye le nggih lah ndi le liyane Pak Ali Mulyana kok gak ana ndi sing kok Mbok Rama siki malah dibabat karo Brondong tua durung yitopo kae nggih Mak yitopo durung tampil lho iki mesti kedut-kedut iku meri karo Pak Bambang mau Pak Bambang erong lagu kok banget kok ngentek-ngenteki tenan kok iya Keong Racunnya bersama Murti dan juga ada Risma monggo sini sayang
malu-malu tanpa basa-basi kau ngajak happy-happy. Tanpa basa-basi kamu ngajak happy-happy. Sudah tahu malu tanpa basa-basi kamu ngajak happy-happy. Risma asal mulutku makemon katanya monoton. Lihat body semon pikiranmu jorok. Mentang-mentang bohai aku dianggap jablay. Dasar cowboy kucai ngajak check-in dan santai. Sorry deh, jangan remehkan hati. Sorry deh, ku bukan cewek murahan. Ya, terima kasih sayangku. Ada Risma dan juga ada Murtiah. Ladiesnya Cokro Wijaya punya permintaan dari Berondong Tua, ada Keong Racun. Dan ini juga masih permintaan dari Berondong Tua ditujukan kepada semuanya dulur-dulur warga masyarakat Keburomo Tayu ingkang nimbali Cokro Wijaya saking Mencolo Juwana Padi Bumi Minatani pimpinan beliau Bapak Priyadi. Ya, ada Gedung Tua. Iya, mau ono Joko Pak Joko ya Berondong Tua. Jalukane mau apa iki? Lali aku, Pak. Lali. Kae lo nganu. Mas Topo iki piye kok meneng ae lagune apa? Ndi wonge? Oh, tambal ban Pak Joko. Lah sampean mau ning kono kok mletik rono kaya bal ae. Iya, kok tak aturke. Iki Gedung Tua sik ya, Nduk. Ayo Mbak Asiah rene, Nduk. Duet apa dhewean, Nduk kowe? Apa? Pak
Pak Topo apa? Ayo gaginan silak kentekan waktu lo ya. Mau jam 3 ya ndak ya? Jeng ketendang azan barang heeh. Iki wis sampai jam 4 lo. Ya. Apa lagune Pak Topo Sumi? Sumi ya ditunggu nggih, biar diprogram dulu Sumine. Sumi mau ndelok ketoprak apa ning ndi, Nduk? Kundangane pabrik tebu, Nduk, katut supir. Apa nek pabrik tebu? Katut supir tebu. Ya ora apa-apa no, Mak. Kira apa ya, Nduk ya? Cen bojone kok ya, Nduk. Iya, ning kene ana Sumi Rondo. Pundi? Iki. Sumine Pak Topo. Sumine Pak Topo. Heeh. Yang Mas Gedung Tua, permintaan dari Berondong Tua. Injih. Berondong Tua iki ora mau lanang Mau kok lho. nyanyi? Oh, Anjir. oh enggak. Oh minta lagu tok, nggih. Ayo, Dek, iki sing njaluk iki anu grup Berondong Tua Grup Berondong bagian Tua. ibu-ibu, bagian Injih. cewek-cewek. Iya. Berondong Tua iki jantenan luar biasa ya, Dek ya. Ana ceweke, ana cowok. Lho, ana kabeh, Mak. Iya. Asik. Wasik. Kalem Pak Bambang. Mangke dalu maneh nggih, nyanyi tak kei 5 lagu sampean ya. Cokrowijaya. Tetep joyo. Birawaudio. Nek rabi rama. Gak cinta. Asik. Siapa yang mau menghuni gedung tua? Siapa yang sudi singgah di hati ini? Tempat keramaian kemewahan sunyi sepi, semuanya hampa termakan lapuknya usia. Siapa yang mau menghuni gedung tua? Keburu mau bergoyang bersama Cokrowijaya. Jika ada Birawaudio Sound System, Nek rabi rama. gak cinta ada. Dan juga ada Eko Channel. Kapan tuh? MDG Channel. Asik. Juga yang satu. Pak Supir. Sudah berulang kali pernah aku mencoba membangun dan membina kehancuran di jiwa ini.
dipun Cokrowijaya kawiwitan bedayan serimpi utawi ketoprakipun di sela-sela waktu yang tidak ada isinya. Iki bola-bola nduk iki kok masa kudu tak emut dhewe kowe malah. Iki ana acara sorenan, cara istilahe ketoprak iki sorenan, campur sarinan nggih. Bakdo isak ya, Ndek ya. Heeh, bakdo isak engko terus ngantek jam 8:30 ya, Ndek ya. Heeh, terus dilajengke bedayan serimpi saking Cokrowijaya. Mungkin nglumpuk-nglumpuk nggih. Pokoke bar salat isak kudu nglumpuk tirakatan ana ing lapangan Bromo malih menjumpai Cokrowijaya nggih. Niki permintaan Joko tadi tukang tambal ban. Ayo Bang Topo mau sumi-sumi nggih. Iki mau Pak Emot ada bonus lagu apa, Pak? Dendam kebencian lagu apa ya, Nduk? Aku sumpah aku lagi krungu iki yo. Aku perkara benci dan dendam aku gak belas gak ono ning benakku Pak. Ada. Engko tak tekok ning anu penyanyine sik. Ayo Mas iki tukang tambal ban sik. Dik Meka, sayang, ayo Bul rene. Centil, tak duetno karo Mbak Sinta dadi tukang tambal ban. Ning Tayu ning alun-alun Tayu, Nduk. Tak tukono mesin ya, Nduk ya. Dadi tukang tambal ban ya, Nduk ya. Kok nek ora ono nggo nambal ya tambal gemblong ae, Nduk. Mesti rezeki teko macedor kan baca maneh isih esok rezekine tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk.
Oke, perkiraan dari Pak Joko dan kawan-kawan ya nak ya. Sudah. Ayo, iki giliran iki Mas Topo, Mas Topo. Mas Topo mana? Mas. Mas Topo ning kene lho, Mas padha kepanasan ning yup-yupan iki gene. Lho pacare iki lho ngentek kepanasan wis setengah hari kok malah ning yup-yupan. Pacar terus. Lah piye lah pacar ora apa aku wis mau dua kan. Iya. Sido ah? Ya. Sido. Sido. Nek sido sok maro omahku nggawa truk, nggawa gedang sak truk ya, Mas. Kurang anak truk. Lah nganggo apa? Sepur dawa. Apa dilamar karo gedang aku? Ya. Nggawa tebu apa ora? Ya. Pirang lonjor. Kira-kira ya sak montor iku. Brondol tua tak tekane kabeh. Alhamdulillah engko bengi neh lho nggih. Ya. Engko bengi ditekani ning Boromo lapangane Ya. ben kebak. Oke, Nggih. pokoknya. Sumi-sumi Mas Ya. diganti wiwit-wiwit jane. Iya, beres pokoknya. Jeleng jenenge ayangmu. Ya, eling. Sapa? Mbak Wiwit paling ayu. Jupukna kaca nduk sing gedhi nduk aku tak ngoconi raiku nduk. Hah? Iya. Wis ah. Ayo Mas, sumi-sumi alias wiwit-wiwit pancen azu. Mas. Mas apa? Cintaku. Brondol tua. Mas. Dewi di sini loh, Mas. Wiwit pancen ayu. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambene sigar jambe yen pak sawah tambah ayune. Aku naksir kowe Kenane? apa kowe wis ana sing duwe. Aku menunggu kamu, Mas. Wis ana rong minggu Loh, tak simpen ana jero dodoku. dienane bar ketemu ngono kok. Wiwit Apa, sayang? pancen ayu. Kembang desa asli Wonogiri. Asli Wonogiri. Wiwit pancen ayu. Sumpah mati aku tresno sliramu. Sumpah. Wiwit pancen ayu. Kembang
Makasih sayang, makasih darling, makasih papa, makasih ayah, makasih dedi, makasih abah. Sing Ora nok bareng kok. ora tutuk-tutuk sing atusan ngono lho batinku iki. Soalnya kan bobot. Kok atusane kebengi tak Iya. ijoli ya, Bang. Iya, tak beres. Beres. Sudah sampun. Thank you, terima kasih. Nang apa? Apa? Ma. Kedawan niku nek caping gunung. Liyane. Rondo kempling apa rondo manis? Rondo manis ya, lanjut. Rondo manis ana dhewe, rondo kempling ana dhewe lho. Nah, ayo. Hari rondo kempling. Manis apa rondo kempling? Rondo kempling. Oh, rondo kempling. Yo. Bonus nggih. Ya, Lah karo bonus. ngenteni Dara Putri ya, Dek ya. Nyandok iki duwe papa. Saking undangan aja mae lho ya. Mama, ini papa. Mama apa? Mama gedang. Mama tak golek duit sih ya. Papa tadi lagi mancal becak. Ayo papa nyanyi lagi rondo kempling yuk. Papa, aku capek di atas papa. Aku mau di bawah. Ya. Tolong gendong. Tindak undi Neng alon-alon kayu. Salam buat ibu-ibu tercinta. Kuat tinggi. Makasih buat ibu-ibu Kebun Romo. Gulor rondo. Anyaran anak ulimo. Anak komo. Awan-awan Makasih ibu. belajar Semoga sehat selalu, ibu lancar rezekinya dan semoga ora paten. kode rondo. Apa antena ting MBK channel kula rondo adi jamin kempling singo kencana dan ada Eko channel. Selamat bertugas buat semuanya rekan-rekan Cokrowijaya. Amit ya bu. Gak apa-apa nggih, amit nggih. Nah sayang masih perawan ya. Tadungan udah untuk matar. Sing gemati, sing ganteng. Matur suwun. Amit bapak. Ayo Mas Topo. Ayo nih. Putih bayu badhe dicabut Badhe tindak pundi. Terima kasih ya Mas. Aduh kalau laris ya Mas ya. Dewe. Amit Pak. Yang mana? Yang mana? Bulog. Makasih Bu. Kok ya ora mau-mau. Leresan Mas alias kebetulan. Belajar nekada rada bakutan. Makasih Bu. Ya burung tinggal rencang. Kasih semuanya. Omah sampean
bayu Makasih, dadi makasih, aduh. Ayo Mas. Ampun gemas sampean ampun bojomu. Atoe kula ronjo hanyaran ditinggal lunga. Ayo yo. awan rumah belajarnya pasar bang Oe oe oe. Makasih Bapak. Ora Semoga selalu dimurahkan rezekinya. Semoga saja ada apa anting-anting satu rep lagi Bu Rondo hati jamin kembali rondo kembali ya ya saya Sik bersama Mas Topo Rondo kembali lagi golek duit iki. Ayo Mbak, ayo Mbak. Ayo Mbak. Sudah. Thank you. Makasih Bu. Niki Bapak terus saking nama wadah warkoma kami. Ayo Mas. putih kayu tapi tinggal Bapak kadengaran kawayan pembatas aku ngojek. dewe hati opo ora Semoga lancar selalu rezekinya sehat. atur kula dilem Beresan Mas alias kebetulan belanjane kadang rada kabutan. Makasih Mas yen burun enggal-enggal canggih Mas tekan omah Mas Topo kula pijeti. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo deh. Makasih Pak Blanko. topil wong lengan oleh momongan Iya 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 iya. bojo napa Makasih bayu Bapak. dadi Sehat tidak selalu dilancarkan rezekinya. Ampun kula Mas Topo. Kula ampun kucingmu. Aku rondo anyaran lagi telung dino. Yo. awan rumah belanjane pasar bang Yo, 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 yo. rondo kanggoku ora paten Kok begini enggak? Semarang Mas, tuku bilang kok ate-ate. Aja semelang, ya ben rondo dijane kembali. Asik. Wes tak foto. Ya awas sayang. Apa cinta? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wis sampe bar kok dhuwit gembruduk ngene kok ora ndek mau kawelasane tak enteni. Iki mau nek ora ana rondo medun kok panggung kok ya ora ana dhuwit kemlembar. Matur suwun sayang cintaku anak soleha cantik. Makasih, matur suwun Pak. Sayang. Wah. Batine atik melek di ambung kaya bocah umur 5 tahun. Kok bengi ning petengan tak ambung, Pak. Piye Mas Topo sampun? Nanti malam nggih. Iki wis tak kei bonus. Lah sayang. Thank you matur suwun. Dara. Dalem. Nggih, makasih Mas Topo, makasih Pak Supit. Iya sayang, nggih matur sembah suwun. Nanti jangan lupa nggih bubar salat Isya hadir lagi teng Buromo mirsani sorenan utawa campur sarinan Cokro Wijoyo atau Ciwinada nggih. Nanti sore nggih. Nggih, ning alun-alun sik engko ya. Nek mangan sego urap. Ayo Ndara bacotke Ndara.